Sugeng dalu Mas Jo Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sehat nggih Mas? Alhamdulillah puji syukur. Rawuh jam pinten niki mau? Nembe kemawon jam 12 langkung 1/4. Kok rada bengi men apa nek hambatan ning dalan? Mboten, yektosipun nggih saking Blitar mriki. Nggih. Ngoten, dados nggih alhamdulillah sedaya dipun paringi lancar. Nggih. Gangsar seperti dari keluarga besar Arta Kencana Madiun. Tepuk tangan untuk Arta Kencana. Nggih. Tur Alhamdulillah. Arta Kencana menika teguh pendirianipun. Nggih, leres. Saben-saben ambal warsa mesti wayangan. Saestu. Dalange ya dalang Madangkara, pelawake ngemedi panjenengan kekalih. Inggih, mula mboten ngirangi raos hormat Nggih. bekti sungkem kula kunjuk dumateng beliau-beliau ingkang berkompeten dari keluarga besar BBR wonten ing Arta Kencana. Nggih. Yektosipun dalu menika ngawontenaken tasyakuran Gus. Leres. Iki mula insyaallah dalu menika Arta Kencana ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin nggih. Mula- Kyai niku lho nggumun kalian jenengan Nggih. ngendika sastrane iso runtut ngoten niku wah jan tembunge ya alus nentremke rasa kados mekaten. Nggih sedaya menika lak rupa nggawa rega. Maksude Nggih no nek dagelan niku secara intelektual ilmu pengalaman intelijensi yang tinggi Nggih. secara listening skill yang bermuat kualitas niki mesti mboten sah ngregani pun diregani. nggih kula ngakeni ya Mas Nggih. Klitik. Panjenengan minggah panggung dedeke gedhe dhuwur. Nggih, nggih. Makulitane nggih resik putih. Nggih. Ngendika nyatanipun ya tas-tas bisa gawe tentrem. Ah Ngoten menika niku lak amanah. Gusti Allah menika nyipta umatipun warna-warna secara fisikipun. leres. Nggih, pitik menika ngendhog padha putihe. Ning nalika pecah dadi kuthuk, menika pun beda rupane. Nggih. Ning ngene nuwun sewu, menawi kula sak omah ya putrane Mbah Sukron niku. Nggih. Wiwit Mas Kalingga, Mas Kangko, kula Dik Retno Leres. niku pakulitane padha. Sami nggih. Sawu mateng sami. Krana ikhtiaripun Keng Rama Mbah Nggih. Haji Sukron Suwanda ageng. Nggih. Nalika kula mbiyen nggih ngoten. Nggih. Bapak niku leh ikhtiar ndamel kula kalian ibu niku nggih ndonga mboten keri, Mas. Kula nyuwun prisa pareng. Nggih. Niku Mas Kluthuk niku asli saudara kandung jenengan. Kandung. Lho, Nika mbarep. ning jenengan putih kok nok peteng dedet iki piye? Lho, lah nggih kala wau kula aturke panjenengan to. Nggih. Wong niku mboten sok mesti padha. Leres. Nek padha berarti pancen niku terakhir digawe padha. Lah nek kula digawe padha kali Mas kula, mesti kula kalah dhisik wong niku sing mbarep kok. Oh, ngaten. Ning jiwa keikhlasan Mas kula niku apik. Ngaten. Ngerti nek kula ajeng lahir, Nggih. kula gantengi diwehke kula, resike diwehke kula, eleke digawa dhewe. Ngoten. Kaya Ikhlas. ngono pengorbanane nggih adike ya. Ikhlas mula kula teng pundi-pundi mesti kalih Mas kula. Nggih. Pun mboten ajeng ganti pasangan dan mempertahankan senasib, serumpun dan sepenanggungan. Patut minangka contoh kompak terus panjang masa. Mboten kok kompak. Lah piye? Soale sing ajeng kula apusi sing iso mek niki tok. Ngoten lho, niki dhewe pira-pira ya ditampa, Mas. Nggih, nggih. Lah kok ngene dulure lah ya Lah kurang ajeng piye. napa to Nggih, wong nggih. rembug dhuwit niku nek dhuwit iso medhotke sedulur, nek yen sedulur akur iso nekake dhuwit. Nggih, nggih leres. Niki lho. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Mas Klitik niki wau jenengan bidale keng pundi? Kalau wau saking Blitar mampir Oh. Ponorogo. Oh, mampir Ponorogo. Nggih, Nggih, nggih. Mas Kluthuk sugeng dalu. Nitih mobil piyambak-piyambak. Piyambak, ya? alhamdulillah kanca-kanca panitia sigap dan tanggap, Mas. Elok Nggih, tenan. nggih. Mas Kluthuk sugeng Halo, dalu. sugeng Sampun dalu, pinanggih panitia nggih? Sampun, Alhamdulillah. kepara malah kula sampun jagung Bapak Komisaris, Pak Budi Utomo, Pak Suprapto, Bu Istia, Ibu Nggih. Dirut. Mas Kluthuk kinten-kinten pendapat jenengan kados pundi Gebyar Arta Kencana ulang tahun yang ke-33 mapanipun wonten Wonoasri. Nyatanipun langgih sae to Mas Kluthuk Sae, menika? Lah, nggih. kompak. Ini menandakan satu solidaritas dan tongkat estafet Nggih. dari beliau-beliau yang selalu memprioritaskan kebutuhan masyarakat. Nggih, nggih, nggih. Kira-kira kata mutiara Mas Kluthuk untuk Arta Kencana pripun supados mangke semakin sae gitu. Pendak tahun wayangan Mas Kluthuk mriki Wayangan nggih. mboten ninggake budaya lan agama. Nggih. Arta Kencana ini dasar pondasinya satu agama, Nggih. dua budaya yang
terakhir adalah taat dengan tatanan negara. Nggih, leres menika. Mas Kluthuk monggo paring dawuh pandonga dumateng para warga masyarakat mriki dasaripun menika kredit pertanian wonten Mas Kluthuk, perdagangan wonten, perumahan, jasa, industri ugi wonten. Semua tercover di keluarga besar Arta Kencana. Nggih, leres menika. Ngoten. Monggo paring dawuh randang ngomong piye dulur Mas Kluthuk kuwi. Alah somong dhewe kono Pak saya. Manusia itu tidak harus mengeluarkan emosional yang tinggi. Lebih baik kita minta maaf daripada memaafkan. Nah, kuwi. Gitu Mas. Leres. Dadi sampean ngene iki aja lara ati, aja gelo. Ora gelo piye wong Sing mau. duwe wewenang itu bukan siapa-siapa. Karena di sini kita numpang di panggungnya Mas Cahyo Kuntadi. Ya, tapi kan dia pagelaran ini bisa dinamakan diskriminasi. Loh, kok bisa diskriminasi? Lo mau ngomong ning aku terus akhirnya ning awakmu aku lu ngomong blas. Loh, mergo iki didum, lesung. Didum apa aku ngomong blas kok didum ndasmu piye? Iya ta iki kok malah Aja nesu to. Kok aku sarepe mangap ngene tok terus pindah ning awakmu. Aku terus domong. terus disaut neh kono. Saut neh kono, ngomong maning awakmu. Nggih. Aku iki oleh ngomong ora? Loh, aku lek ora oleh ngomong ora masalah, wong aku ora ngomong bayaran wis lunas kok. Nggih ta. Ukurannya ampun materi. Mas, Ampun menungso. materi, nggih. Kuwi yen wis acuan pertama, kok sing diomongke kuwi duit Leres. atau materi. Itu dalam kita meniti karir atau kita berkarya, ini pasti kandas. Mergo sing diwujudke mesti nggon harapan ekonominya dulu. Mula sing penting tuh berkarir dan berkarya dulu. Kowe rasa mikir kuwi wis ditata Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Ngono lho. Wis to ngendikane para sepuh kae lho. Watone sampeyan ki pinter golek jeneng, jenange mara dhewe. Nah, ngono. Aja golek jenang sik. Ayo. Sing ngomong sapa? Loh, Kula. Lek golek jeneng, jenang teko Jenang dhewe. mara dhewe. tangga kuwi lek ra duwe gawe ya jeneng ora enek blas. Kuwi lak nggon tatanan wong digawe. Lah iya. Tegese ngene lho, wong rekoso, sapa wae gelem rekoso bakale manggih mulya. Tangga kuwi lho rekoso wiwit taun 82 nganti saiki ya rekoso. Lho mergo kuwi urung dikodrake mulya. Ngono lho. Ayo. Ngene lho Mas Kluthuk, aja ngetake dhisik ngeten lho. Kula kali panjenengan menelak partner kerja Lah, nggih. gitu supaya atur panglipur marang warga masyarakat Tapi dalam kita- rangka ulang tahun KBPR Arta Ngertos, Kencana. ngertos, Mas. Yang keberapa? Yang ke-33. Maknane 33 ini apa? 33. Artinya Telu kita tulung. Lu Sang mangkok ngetas kula. Bojo kula iki pegawai ngriki, Mas. loh. Bagian apa, Mas? Bojo kula iki pegawai KBPR Arta Kencana. Masya Allah. nembe ngertos kula elok tenan. Lah mulane jenengan ampun ngetes kula. Nggih ngapunten. Bagian apa? Lapangan apa? Bagian asok. Bagian asoke berarti utang kuwi. Nggih, anggota kuwi Kuwi ya penting. nasabah. Wah, kowe iki yo ngawur. Tapi lek benulan teko. Ah nek ra teko ya iso diparani to blok. Wong wayahe bayar kok ora teko ki lho. Wah, jan iki mbleset. Ketoke pinter kok PK to, Mas? Apa ki PK? Pekok. Ayo, PK ra masalah sing penting BYRN. Apa kuwi? Bayaran. Loh. BYRN nek umpama STK, Apa? Siti, Loh. STK ndak masalah, sing penting halal. apa kuwi? Halal. Wah. Nek lek ngono jenenge KTK kowe. Apa? Kentuk. Loh, ya PD loh. Apa kuwi? Podol. Mangsane iki. Malah. Wong ini Bapak Budi. Roh, Bu. Lenggah. Apa Budi sapa? Bapak Budi Utomo. Pak Budi menika dulure Wati kalih Iwan, Pak. Loh. Kowe ora sembrono leh ngomong lho. Lah, aku ya Ini kalau- dari jajaran-jajaran beliau yang berkepentingan iki ya ora. Lek Pak Budi iki nun sewu, karo aku ya splek. Bapak- Menika Pak Budi iki dulure Wati karo Iwan. Bapak komisaris. Lah. Berarti ra nang sekolah kowe. Apa kuwi? Budi ya. Ini ning sekolah SD lho. Nggih. Ini Budi, ini Wati. Wati kakaknya Budi. Iya to. Domo iki. Ngene Kuwi kok. pelajaran SD. Maksudnya ki dudu keluarga dari Wati ki mboten. Beliau itu lenggah sebagai komisaris. Ya. Bapak Suprapto juga lenggah menjadi Bapak komisaris dan Ibu Direktur Utama itu Bu Istia. Saya sih dilenggahi Bapak Haji Mur. Ya, Bapak Hari Wuryanto. Iki Bapak Hari juga lenggah. Padahal Pak Ri. Lah ini paling tidak sawab yang terbaik untuk kita sebagai pelaku seni itu disuwun. Ya mudah-mudahan saya bangga Pak Ari ini tidak membeda-bedakan. Iya. Ini non saya Pak Ari. Hmm. Saya berbicara realita. Wah.
Enggak realita barang ki ngopo to kok. Enggak. Mbok realisti wae sing apik. Ngene kita jawab. Saya bangga terhadap warga masyarakat Madiun. Wonoasri. Wonoasri secara khusus, secara umum Kabupaten Madiun ya, Pak ya. Nggih, kok saged bangga pripun? Gini, Pak. Ini menanamkan jiwa wah sepur liwat. Ayo wis ben to yo jenenge transportasi darat kok. Kebutuhan masyarakat mbok Pak itu. Ha wong Mas Dalang we kecore enek ngono kuwi ora gunem lho. Kok iso sampean keganggu Gak sithik. ora keganggu, ngene. Sepur. Oh. Hubungannya apa karo harta kencana kuwi? Nggih to Mas, leset to. Leset. Iki sak ngertine mripat digawa. Lah iya. Wong wingi memeane tanggane ngerti yo digawa kok iso. Sak ngertine mripat ngono. Harta kencana. Sepur kuwi aja mbok delok saka dari segi transportasi. Oh, lah kok langsung mbok sambung kok ngono kuwi. Sepur Hubungannya iki karo liwat. harta kencana apa? Sepur liwat iki bisa dadi pitutur kanggo harta kencana. Aja mleset lho. Kok iso ngono kuwi? Nggih, Pak. Mas Dasar. Cahyo aja nggak punya orientasi itu loh. Nggak punya aku. Berarti nun sewu. Apa? Ya wis, ngene. Ngomong ora apa-apa los ae. Berarti jenengan kurang sinau. Wah, iki. Mas, Nggih. ini dosen loh Mas. Jangan merendahkan seseorang bahwa Dosen secara akademik, Lah, tapi terus? secara alami itu harus dipelajari. Loh. Wah, ya, ngejak Alami barangi apa ora? Tegese alam itu situasional, Pak Kang. Mas Cahyo. Ayo. Mas Cahyo. Apa? Mas Cahyo. Sita apa piye mau? Kleru nek. Omongono kuwi lho. Wong jenenge Mas Cahyo. Sepur. Sepur menika nduduhne KBPR Arta Kencana. Ulang tahun kaping pinten? 33. 33. Seki saka tembung sepuh. Hmm. Sepuh ki saka tembung tuwa. Usianya. Berarti insya Allah KBPR ini sudah menjadi koperasi yang terpercaya warga masyarakat Madiun yang menjadi prioritasnya untuk menjalin silaturahmi. Wah, iki. Seki sepuh. Pur Pur bulan baleni karo mikir kuwi asine. Pur ki saka huruf PUR. 3 abjad. 3 abjad. P ki pira-pira utange bakal diutangi. Wah, memfasilitasi. Memfasilitasi. Weh, iya. Lah pancen kene iki bank gede kok ya. Bang gede, Pak. Yang kedua U. Ki usalah bingung. Bagaimanapun kalau kamu mempunyai kendala, duwe masalah, ora usah mlayu ning ngendi-ngendi, tetep mlayu ning nggone KBPR Arta Kencana. Terakhir R. R ki saka tembung Rino Wengi selalu memprioritaskan apa yang menjadi kepentingan warga masyarakat Kabupaten Kota Madiun. Oh, tetep sepur ana gandeng Gandengane Pak. rapete karo sing iki harta kencana. Injih Arta Kencana. Sepur lek bahasa Indonesia kereta api. Kereta api. Hubungannya karo Menika Arta Kencana. kereta api menika dut. Per suku kata ki piye penjabarane ya nyuk. Lah kok malah kaya tembange anakmu. Iki sepur tok Pak, aja liyane Pak. Ya ora aku Ora ditanggung iso. jawab. Ayo. Oh, jaremu awakmu ndelok situasional Iya, gitu, Mas. Kaki saka tembung keluarga besar Karta Kencana insya Allah bisa diprioritaskan. Tegese ngeten, keluarga besar ini bisa ditunjukkan secara silaturahmi nyatane lho. Jangan tingali KUD yang ada di Kabupaten Madiun ini bisa menyatu menjadi satu, Pak. Mboten bedak-bedake. Rela, Pak. Besu. Mboten. Rela itu walaupun jabatannya tinggi, tapi kamu barang rela ikhlas. Ana sing ngedemne sego pecel, ana sing gawe wedang, nyatane orang membeda-bedakan jabatan tinggi dan jabatan rendah. Nah iki, nyatane pecel niku pun didalaken. Nah, Lawe yo ora ming peyek tok, endok karo empal. Ming Kuwi kok- sayang siji, Pak. Apa? Sendoke renek. Lali yo mburi mau ngono. ini betul, Pak. Kereta. Taki saka tembung tak akan sulit hidupmu kalau kamu punya masalah ojo mlayu ning ndi tetep ning gone KBPR Arta Kencana. Wah, pinter tenan elah. Apa lagi? Apa lho bocah iki? Kurang rampung lho. Pun, Apa pun. Api. Loh, api ki panas. Kosek to A ki apa, B ki apa? Aki saka tembung akhlak. Akhlake piye? Akhlake becik lan apik. P iki muga-muga pinaringan berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki insyaallah sakwise gelar wayangan bengi iki dalam ulang tahun yang ke-33 nasabah dan karyawan dan staf-stafnya insyaallah bakal pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sepur kereta ora iso mlaku lamun to ora disupiri karo masinis. Maki mangan.
Tegese mempunyai prinsip mangan siji ya mangan bareng. Oh gitu ya. Rekoso siji rekoso bareng. Duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Ini Pak. Iki yang menjadi moto. Motone sapa? Aji. Aji no moto. Kowe kok saka kono ki ya ngopo iso? Diubre bingung aku. Masinis mawis si. Siki siap untuk melayani masyarakat. Nis cahya padamu ya. Makasih. Kowe diomongi karo kowe kok. Liyane nis saya, ayo. Ayo, liyane nis saya, ayo. Niski insyaallah pegawai yang ada di Arta Kencana tidak mempunyai jiwa yang sinis. Sinis. Berarti selalu sumeh. Smile. Care. Terbuka. Untuk semuanya. Nggih. Sepur dilakoni masinis mandeg ning stasiun sta. Akeh mentok. Jane sampean ki pegawai dinas perhubungan kok piye? Seta menika saka tembung stabilitas. Wah iya. Stabilitas dalam kinerja karyawan ana ing Arta Kencana itu bisa kok dipuji ndasmu. Diuji. Nah, wah kowe iki kupingmu ya mamandel kok. Kisi siap. Siap wis. Siap, sigap dan tanggap. Untuk masyarakat, insya Allah kedepannya juga akan dikembalikan oleh masyarakat. Lah kamu kok kabeh kuwi liwate ora ning ratan. Liwate ning dhuwur rel. Rel itu bahasa Inggrisnya real, itu nyata. Jadi real. Jadi KBBR ini adalah koperasi yang nyata, bukan koperasi yang semu, bukan koperasi yang bayangan, bukan koperasi yang online. Lek ning liwat gendalan kae kenapa kok enek palang sepur suarane kok uwi. Ki uang. Koperasi nggone dhuwit dadi nggone uang. Ora enek koperasi iki nggone telo ora enek. Kaenek. Iki insya Allah baik itu nasabah, baik itu karyawan, insya Allah kedepannya bakal didoke bila ini tidak kira rezeki. Alhamdulillah amin. Wis, jangan teko aja angel-angel ngiten iki lho sing angel. So, mikir aku ngumet ya. Loh. Nyambut gawe iki apa wae mesti ngangge pikiran. Sing miwiti ya iki mau ngejak ngomong sepur mau. Kowe iki mek meneng tok. Kene mbok kon mikir lho sing bayarane akeh kowe. Cangkeme kok dadak ngrembug duit meneh. Ngene. Iki ulang tahun ketiga. Ya, kenyih Pak Hari rawuh iki lho. Lah nggih. Pak Hari menika nun sewu Pak. Ini tidak kampanye dan saya tidak apa jenenge ya. Tidak mensosialisasikan. Saya bangga terhadap warga masyarakat Madiun, Pak. Khususnya warga masyarakat sini. Ini yang bisa dinanamkan bahwasannya warga masyarakat yang berbineka tunggal ika. Kok sakit ngoten, Mas? Saya yakin bahwasanya yang rawuh di malam hari ini iki ana sing milih 01, ana sing milih 02. Tapi kalau kita sudah menyatu dalam budaya, insya Allah negara budaya ini tidak membeda-bedakan, tetap nyawiji dadi siji untuk malam hari ini. Karepe ngono lho, Pak. Tidak peduli bersatu padu. Ini hebat loh, Pak. Ini bisa menjadi acungan jempol, Pak. Iki. Nun sewu, Pak. Ini bisa menjadi referensi dalam lingkungan saya. Loh, kok kaya radio to nggih referensi barang. We frekuensi. Nek kita enggandeng ya pekok. Radio ki frekuensi. Iya. Lah, kowe kita ing enom ya lara kowe. Bareng HP-ne malah kenek nah lho malah kleru wae. Ngene. Iki rada pinter-pinteran ngono lho. Lah iya to aku lah ya sekali-sekali yo ngebut. Aku lek pinter itu pinter lho, aja referensi. Lah kowe tau tak tutne pinter malah nyelakakne kancane. Masa ya? Apa? Jangan tinggali. Apa yang saya sampaikan tadi. Mudah-mudahan Kabupaten Madiun siapapun pemimpinnya, insya Allah akan bisa mensejahterakan Kabupaten Madiun, akan lebih maju, lebih jaya dan akan menjadi barometer kabupaten-kabupaten seluruh Indonesia. Ini. Mula Wonosari kuwi pyaine kepenak. Wis senajan ton jero. Wonoasri. Wonoasri. Iya ta. Pekok leh ta kowe. Kuwi pyaine cerdas-cerdas. Ngene, Pak. Niki saya bangga. Kepiye kuwi? Desa kuwi ora kaya jenengan-jenengan iki lho, Pak. Alhamdulillah. Mula dicontoh to, Mas. Ngono. Karena pilkada ini kan serentak, Pak. Nggih no. Iki aku bangga. Bapak, Ibu nyawisi dadi siji. Ngen kula niku kemarin tuh setelah debat pertama. Iya. Ngeri Pak Cahyo. Ngeri ki apa nggonmu nek metu terus
Rupane do medeni ngono apa? Tidak. Iki nek anggere nek tontonan iki sing nanggap sapa ngono. Sing nanggap kae ngono. Sing nanggap kae. Kae melu sapa ngono? Kae melu kae ngono. Iku akhirnya sepure liwat. Dadi iki kupingmu iki gragas kok iso. Awes ngomong ora usah gagas kuwi kok. Tentang warga sing kondusif iki lho piye? Ngene. Ngono. Sing nanggap sae. Kae melu sapa? Kae melu kae. Akhirnya gak nek sing delok, Pak. Berarti dia mempunyai jiwa fanatik. Iku daerah lingkungan saiki tingkat kelurahan. Iya. Tingkat RT. Gen kula. Niku ngeten iki. Kowe iki sik iso manggon ning RT to. Ngawur ya. Sekarang itu ada garis merah antara satu dengan yang lainnya. Iki lho, Pak. Waduh. Iki lho, Pak. Pecah berarti. Omahe dhek pancen benang tok dadi garis merah. Belang matamu. Iki bahasa Tapi jare garis merah. Iki bahasa intelek iki tegese iki Kuwi ngene omahe kuwi anu apa garis ora merah. Napa, Pak? Kuning ireng sret-sret lho. Masnya itu kecemburuan sosial antara satu dengan yang lain. Terus akhirnya bagaimana, Mas? Genku ki sampe saiki, Nggih. iki ki wong wedok ki metu bengi maksimal jam 09.00 bengi Mas Cahyo. Wong lanang kuwi metu bengi jam 12, kuwi nguyuh, dicekel. Iki sampai sekarang itu terjadi sampai malam hari ini. Sik alon-alon sik alon-alon. Nggonmu kondisine ora kondusif. Ora sehat kuwi berarti. Banyak perpecahan, permusuhan. Setelah debat pertama pilkada kemarin. Nggih. Lah pilkada menika gajah yananeh iki mesti. Mesti ya wis yananeh. Ya wis. Ya. Tapi ya wis. Ngene. Sopo sing kok hati-hati? Lho sing numpak kuwi lho. Sing numpak lho. Saiki, Pak. Wong wedok ki maksimal metu jam 09.00 bengi itu maksimal. Nggih. Wong lanang metu bengi ki jam 12 bengi, kuwi nguyuh dicekel. Itu berarti kamu harus bisa mensosialisasikan. Iki takon kenceng. Takon kenceng. Iki aku rada keganggu pikir aku gara-gara nguyuh dicekel iki lho, Pak. Lah iya, kuwi kan dadi Kuwi iki pertanyaan kuwi. Kudune ngene lho, kowe iso mensosialisasikan yen nggon lingkunganmu ndak sejuk. Piye ben iso diajak sehat, ngono lho. Loh, lha nyapa jak sehat? Wong kabeh wis sehat kabeh. Sehat ragane ning pikirane kan nggak sehat. Lha nyapa? Wong wedok wae metu dibatasi. Jam 09.00. Jam 09.00, wong lanang jam 12 bengi nguyuh dicekel. Lah iya. Lah berarti lingkunganmu nggak sejuk. Lah nyapa ora sejuk? Ah nguyuh dicekel. Loh, lek cekel beri obat mabit. Lah kowe kok cekel ora, Dik? Loh, lek nggonmu mesti mbok kawat mesti. Rencana tak cekel terus tak uyuh ning raimu. Oh, wong kok dijak omong. Sampean tak aturi. Iki ana sesepuh saka KUD Sumber Tani, Nggih. Pak Maryanto. Leres. Niki manut panitia dipun dawuhi supaya munggah ana panggung ngancani Siap. jenengan. Nggih. Nggih. Pak Marani. Lho iya no, Bapak Nggih, Ketua Pak Ditani Maryanto. to? Hah? Bapak Maryanto Ditani to? Sumber Tani. Lah nggih. Paune udah terus dadi sumber. Dulurmu piye ki, Tuk? Dulurmu ki. Aku sampai HP ku kena. Paling ngebleng nek lho. Ora Ingkang ngerti. minantu ing pakurmatan Bawa Maryanto. Monggo klature minggah wonten. Iki nyambut gawe cengengesan. Aku mek ngguyu goblokmu lho. Wis goblok budek. Wih, wong Bapak saking sumber tani to, Pak. Sumber Tani awakmu tani tok kok ya. Wong kude lho kuwi mau. Oh iso. Bayangne Ponorogo ki enek, Pak. Aku jatane ning Ude Tani ya enek jetis kok. Lah aku yo jadwal ning endi-endi yo tau yo ora kleru kowe iki. Lah aku bengi iki pancen tak klerokke ngono lho. Ora kleru pancen kok biyen ngono kuwi. Kecil, kowe iki kecil iki akhirnya kena penyakit KPK lho. Apa kuwi? Opoan. Wong kabeh iki yo mesti enek gawane kok iso. Pak Pak Maryanto monggo pinarak wonten pepanggungan menenggal rikat minggah panggung. Nggih, Pak. Tumpakne prau, Co. Siap. Ayo monggo Mohon tumpakne izin, prau. Pak Maryanto monggo, Pak. Bujange Kok ora dimajeng, Pak? lo Mariono Mboten Maryanto to? Mboten. Walah, dalange yo mbleset tok. Layakno aku dipaido terus. Nyun pangapunten, pancen rumiyin. Pak, sampean sinten, Pak? Pak Marioto. Pak Maryono. sing bener. Pak Maryono. Sing bener ki Pak Mari Loro.
Sing penting niku Nggih. guyub rukun. Amin, Nggih, Pak. amin, amin, Kabupaten amin. Madiun guyub rukun. Niku harapanipun warga, Pak. Lah Nggih. kula Bunyange badhe nembang Putra Nuswantara. Sae, Oh, sae, nggih. sae. Nggih. Monggo. Lah mangke kula nyuwun Paranggono nggih, ingkang ndampingi panjenengan. nggih tak daku anak kula Oh ngaten nggih. Derek Pak. Mboten napa-napa. Mau memang Pak Cahya menika birokrasinya yang selalu ditanamkan. Nggih. Jadi sinten-sinten ingkang badhe nyengkuyung jenengan menika sampun diderekaken. Nah menika kula paring pirsa, Pak. Piye? Menika ingkang pojok dhewe menika 250, menika 300, menika 450. Saka tawak-tawakne ngono. Modelmu kaya terus dagangan ning dhuwur meja. Asik lek nyelengi iki lho sedih. Pak Mariono ingkang dipun kersake ingkang pundi? Bugasi mawon nggih. Ah, nyuwun pangapunten. Kalau menika mantan Nggih. sekretaris, menika mantan bendahara, menika mantan dirut, menika mantan korlap Arta Kencana, Nggih, menika jumeneng mawon, mantan komisaris. Nah menika mantan kula. Marai ngoten. Marai kalau Sapa? marai. Menika. Nggih. Monggo Mbak jenengan nggih. Mbak Sinten? Nggih. Umi, Mi. Niki mawon kula goleke Dik Umi apa Dik Winong? Kene. Kene nong. Kene wae iki jan mbok yo karo Kyai Sepuh ki ndang cacek kowe iki mbok jak omonge turu dhewe lho. Wis. Mangsane. Oh njaluk diparani karo kluthuk kok. Iya. Ngoten. Cak Mayu. Ngoten. Cengesan. Kowe cengesan tak cipok mborok. Ngoten. Masalah bocah saya Allah. Udah. Ayo keduren panggunge kuwi lho, kok iso. Lah. Nggih, wis ngene, Nduk, wis nek ngene. Jeneng. Sing penting bayari. Nah, maksudnya Mengke sak sampunipun kula mengke kula nyuwun Mas Hari Wuryanto nggih. Nggih. Nggih kedah. Estu tindak. Oke, siap. Mboten napa-napa niku mboten kampanye. Boten. Hiburan iki hiburan. Iki nasional kok. Ning donya ki isine namung loro. Becik, elek, awan, bengi. Nah, lan sak terus-teruse. Nah, aman pun ngoten. Ngagem bawa, Pak. Nggih, no. Nggih. Monggo Pak Mar. Anakku sing ayu dhewe. Tepuk tangan untuk Pak Mariono. Luar biasa. Jan. Besok pinter sekolah Awakmu dianggap anak ki ya bebas. Anak ning bapak ki njaluk ora masalah. Nah, napa? Njaluk donga to, kok njaluk apa? bapak, anak, lagi mantu. Rupamu. Ayune kaya ngono entuk mantu genset ayo. Ayo iman-iman. Wong iki arep dirabekne karo stasiun kok kowe ora. Kok stasiun? Lek pengen duwe anak palangan lah apa. yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak benere cup menengon do anakku ojo pijer nangis wae anakku sing ayu dhewe besok pinter sekolah cup menengon do anakku kang tansah tomo-tomo dadi wanita tampa
Yo tunung ngebak pakmu ngayahi gua jepan yen wis rampung mesti kondur Nuswantara syukur nyuwun tepuk tangan kagem Pak Maryono para kadang. nuwun. Luar biasa, sembah nuwun, Mbak. Nggih. Nyangoni putrane ya pas to. Nuwun, Pak. Kula nggih putrane lho, Pak. Kula nggih putrane. Kula nggih putrane jenengan. Napa nggih? Ya sembarang kuwi yen diarani bapak kuwi kon bupak. Kula putra mantu, Pak, putra mantu. Ditimbali mbah menika ken tambah. Leres, Ditimbali bapa kuwi disuwuni donga. leres. Nggih. Kula putra. Nah, sinden mawon, monggo nggih. Nek mantu nyuwuni mboten sae nggih, Pak. Kula putra mantu, Pak. Mantu nyuwun mboten sae, Oh, Pak. ngaten. Wih nggih, Siap. sembah nuwun. Mbah nuwun Pak Maryono sembah Nggih, nuwun, Pak. sembah Nggih, nuwun. lanjut mawon, Pak. Nggih, langsung nggih, nggih. Kula nggih. putra mantu, Pak. Kowe iki ngengkel ki ya ngopo? Wong ya jenenge Sehat selalu. kinasihe dhewe-dhewe kok iso Ya, aku rumangsamu. mek ndongakne tok. Lah ndongake kok kaya ora. Kok sandale tak kleru ngono lah. Ayo beda kok iso. Nggih. Mbak beliau wonten wedal ingkang mirunggan, Gus. Nggih, Pak. Hari dipun mandat kalian Pak Maryono sepat jagungan pepanggihan. Siap, Nggih, siap, nggih. siap. Monggo, monggo. Monggo selindro songo Mas Dar. Ayo coba panas melaku. Ayo diaturake. Iki tembang ciri khasé Piyayi Madiun. Madiun. Ayo. Monggo tindak wonten pepanggungan Rama Hari Wuryanto. Yuk. Bali. Bapak Ibu para penonton monggo nembang sareng-sareng. Panas melaku. Menika tembang panjenengan. Yo. Monggo Bapak Ibu sareng-sareng yo. Panas aku ora gawa payung sandale diseret ramane rempong Surabaya geger fungsine Madiun Jakarta Madiun Jakarta dan Jirukun tetap merdeka. Ya. Sareng kalian Pak Hariwur, monggo. panas mlaku ora ngowo payung sandale diseret ramane lengkung Surabaya geger fungsi ning Madiun siame dadi rukun tetep harmoni
ngaturaken sungkem pangabekti Bapak Hari Wuryanto. Sami-sami. Mas Assalamualaikum Sayo. Pak E. Nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Kula Kliti kalian Mas kula Kluthuk sampun penjan cangking saben tindak wonten pundi-pundi. Nggih, le tresna kalih panjenengan luar biasa. Alhamdulillah. Mas Kluthuk kok meneng ae ora mbagene Pak Hari piye? Kula kewuh Pak sungkan kalih Pak Hari Pak. Lah Sungkan kok apa? oke wong bapak aja yaine sederhana kok. Iya iya. Enggak saya- piye-piye karo sampean kok iso. Nggih. Kula niku mung iso ndongakne Pak. Pripun? Amin. Mugi-mugi menapa ingkang jenengan jangkah, menapa ingkang jenengan gayuh, mugi-mugi pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Derek Pak E, monggo. Monggo paring dawuh Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, ma ba'du. Ingkang kula hormati para sesepuh, sepuh, sedaya ingkang rawuh, ingkang nderek ngestreni anggenipun KPPR Arta Kencana kagungan kersa. Mugi-mugi sedaya kemawon tansah pikantuk barokahipun Allah SWT. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah, ngoten nggih. Paringi kesehatan, sing penting tetep guyub rukun, ngoten nggih. Insyaallah mangke kanthi guyub rukun masyarakat Kabupaten Matun tetap sejahtera. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Niki alhamdulillah nyun ngapunten niku amargi taksih wonten kegiatan niki sepure nggih rada telat terus begini rada telat ngoten niku. Nggih, nggih. Niki kagem anu napa niku ngimput-ngimput nek pas minggah mesti lagu Panas-panas maku. Lagu wajib. lagu wajib. Nggih, dek zaman berjuang nggih. Nah, ngoten. Nggih. Kersanipun tasih imut kalian masa perjuangan. Lah niki. Kula nggih nyun dongane Pak Ari, Piye Mas? saya juga mencalonkan pilkada wonten ing daerah saya, Pak. Lah terus Ning Blitar kono. Nggih, Mas. Alhamdulillah. Tapi Dadi saya apa kuwi arepe? yo wali kota, Pak. Wali kota Blitar. Nggih. Apa kono ora nek wong liya kok iso awakmu? Ya kan kebebasan untuk berekspresi dan kebebasan untuk Demokrasi. ya negara kita kan demokrasi, Pak. ane lak yo Siapapun delok- boleh delok nyalon. kahanan to. Ah. Halong kuwi nyalonke juru kunci mayit demo lho kok. Tak nyalonke wali kota iki apa Ya, tapi kan- nyecak nguntal cagakno apa kok. Ya ora iso? masalah. Ah terus kowe arep budal apa kowe? Apa? Partaiku? Genderamu apa? Hanoman, Pak. Apa enek partai Hanuman lho? Karena saya yang pelaku seni ning wayang-wayang, saya membuat partai Hanoman, Pak. Kepanjangannya apa? Hati Nurani Seniman. Misi dan visimu Ya seniman-seniman iki kula kelompokne. nek wis ketemu kabeh mlumpuk. Klobong. Nah, ya sida ra kepilih kuwi kok iso. Ya saya Malah bakal arep anarkis. semangatnya akan lebih Nggih, melestarikan budaya monggo. Jawa. Pak Ari. Kesane anu dipun jenglengaken Oh, ngoten. siap, Pak semangat. Ari. Nggih, tetep kula. Anu dipun rencangi Pak Ari nggih. Monggo monggo ingkang pundi Pak Ari? Oke wae, iki aku goleke sing i bakul pecel ngalep terminal Caruban iki. Nanan iki. Glo. Saben bengi nyawang Iki jalekmu jenglengi Mas. Pangapunten Pak, pangapunten. Mas, tamu. Ini semua itu berpendidikan tinggi loh. Wong jenglengi karek ngetutne tibane gamelane telat iki. Dulu tak zrengnya itu pas. Kok zreng kowe lagi ngudun iki mangsamu. Jane tak pas nih lho. Ini Ngerti dimanfaatkan. gending apa ora? Ngetas Nggih. Mas saya ngetas. Ngapunten nggih Pak Ari nggih. Tetep aja saya. Ayo. Saya Saya itu wakil dari Bapak. Nek awakmu nganti taat. aku yo moot aku yo in neh no. In out. Jane awak dhewe iki dagelan apa channel. Monggo, Pak. yen memajang mung nganggo janur kuning Pur. Nah. Loh. Yo, ora muni to. Kurang
Kok kaya aku penak lho kok iso jajan iki. Ya, Mas. Lho, penak to. Penake kaya ngene. Contone adike ayo praktekke. Ayo. Jane ngopo to sampean iki? Kamu nggak ngonsumsi sesuatu yang membuat stamina itu bisa fit ngono lho. Mas, ngapunten. Jangan padak nek kalih Mas Didik ya. Nah. Nggih. Yo. Saged. Kok Pak E? Monggo mari. Makanya omong-omongan lah. Kembang wae weton Pak punten nggih Pak E, kula tak jengkleng menapa guna penak. Cawisanipun sampun cemawis. Terus sami kalih niki nggih Mas. Wae. Ora duwe pendirian melu-melu adike. Ngapunten nggih Pak Ari nggih. Jreng ngoten nggih. Nggih Mas. Pacitan sarwi Mas toto OTW yo. Iya. Jrek. Jrek. Sesuai permintaane sampean lho. Anu, mboten damel tutuk. Lah piye to Mas? Kok angel men to? Nut tamu angel men to. Tabuhe diangkat Mas. Oh. Lah sing jelas. Tangguh tang. Iya, manut karo alure. Mas. Kados penangkal petir. Kene tamu, tamu. Kene tamu. Tak warai omong, ayo. Nggih. Mas Parawira Pradongga. Ngapunten nggih Pak Ari nggih. Mas, Mas, mbok ngiyo. mbok ngiyo. Ampun ban cindi ban Ampun ciladan. Cindi ban Ciladan. Kula niki padha-padha dagelane Ya lho. padha-padha Mas. Kok jenengan bedak-bedakan itu salah kula napa? Salah apa? Mbok nek nabi tenanan. Tapi tenan lho Mas. Nek ngriku ndang telu kendange. Tendange. Lah terus kula sampe nangkat. Kula sampean angkat. Nah, ngono lho. Mas. Oke. Dan sampean angkat. Nah, Ya, jaluk diangkat to. Ya. ndang telu jeng. Iya. Ayo. Sing dhuwur, mencolot sing dhuwur. Persiapan lho ya. Iya. Lah rek kaya kodhok ngono nek sampean ki. Enggak ngene no Mas. Ya ndok lara no. Lah jare kok ngangkat ya tak angkat. Kok iso. Monggo Bapak. Panas. panas udian Parian ti, batu ti. Ayo. Nih Mbak, coba maju. Tuku sukun Tuku sukun Ya. neng Surabaya, Surabaya. Kabupaten Madiun. Semakin jaya dan bahagia. Iki ya saya kleru obat iki ya. Ngapunten Pak. Sindenmu iki Lah kaya kuwi Pak Yoyo. sindenmu kaken kulupan kangkung. Dadi ndledek. Lah mau kan kudune wis kadung aku kan isin to ya tak lanjut timbang kisinan ya. Buah pepaya, Heeh. buahnya duku. Terus Arta kencana jaya selalu. Enak. ya, Allahumma amin Kluthuk, ayo parian. Ayo ya yo. Ya yo. Loh, Ngangge kalimat. kata-kata, pakai kata-kata. Kata-kata. Gawe suara kuwi lho. Oh. Alah gila. Loro lho. Iki banter iki ya. Wong ngisin-ngisini nyambut gawe melu Mas. Cocok ri. Apa? Kecocok ri. Anu lak lambemu dhuwur lempiten saiki ben genah. Kecocok.
kecocok wi neng Purwodadi tak dongakne Pak Hari besok bisa dadi Amin. Allahumma Amin. dongakne ngeten iki ming dongakne lho Pak niki ora kampanye lho nggih yo dadi apa kan yo ora ngerti awake dhewe dongakne yo Nyo, iki aku ora ngapusi. Berarti tresnone sama Pak Heri ya? Iya. Berarti aku cara diterahne dadi warga Madiun langsung tak coblos. Nyo, tak coblos langsung. Nyo. Sapa? Mudin. Ya Pak Hari. Berarti sing nembang Taping Gunung sinten? Pak Hari. Makasih Pak Hari nggih. Ingkang suarane sae sinten? Pak Hari. Nah. Piyaine sing agemane batik sangkoan. Pak Hari. Calon bupati? Pak Hari. Tresnomu karo Pak Heri? Pak Hari. Tetep Pak Heri. Pak Heri. Sampeyan duit karo Pak Heri meneh ndi? Pak Hari. Ya wis kene duwite wis kono nang Pak Heri. Wis. kok iso balik piye to Dok Ah iya, wis penake kaya ngono kok iso. Oh, ketake kowe tim sukses sing bosok kowe. Panas sudan aling-aling caping gunung. hei Esuk enjing sore sonten. Kula benjing bayaran pinten. Orang-orang cekap. Janjian. ngono ngisi-ngisi nyepeleke karo Pak Hari lho Mas iki sing ning omah. wis rampung lunas barang Pak Hari kan pada malam hari ini kula matur pripun benjing to. Ah. Lah yo sesuk dudu saiki. Maksudnya ki esuk enjing sore sonten, sesuk dieling-eling atine sing trenten. Nah, ngene iku lho Pak, Mas kula. ora iki berarti ya Mboten iki, lek niki pun jos Pak, pun. Ojos ya Jos, pun iki Pak Hari nggih. Ngenyange mboten Pak. Pak Hari mboten Pak. Nadyan Nadyan wadyan sarta lanang inumane banyu Tepuk tangan untuk Bapak Haji luar Hari biasa tresno karo budaya tenan kok Estu Pak. Kula ni beliaunya nek saestu nggih nglaras nggih nata. Leres. Swanten nggih nata. Monggo Pak. monggo dikancani kalih Mbak Triastuti Siap. monggo langgamipun Caping Gunung monggo Pak Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang yen openi saiki ana jarene wis manang keturutan sing digadang yen nate janji saiki apa Ayu sikile netek neng gunung tak jadongi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung ngapunten nek emut masa perjuanganipun rumiyin
wayangan sepindahan kan dereng krama panjenengan. Dereng tasih Joko. Nggih, tasih Joko. Nggih. Sanika sampun putra pinten Mas? Sekawan Sekawan. panjenenganipun. Termasuk dalang ganas menika. Nggih. Ya ora kok ganas ini karena dia tuh memprioritaskan kebahagiaan keluarga. Nggih, kula mboten nutup mripan buntu talingan. Nggih. Kula saged teng pundi-pundi teng area Madiun menika ingkang ngangkat ingkang paring support menika salah satunya adalah Bapak Hari Wuryanto. Sami-sami, Pak. Nggih. Wis termasuk kula barang ngeten iki. Nggih. Secara tidak langsung dalu niki nggih harta kencana membantu kelancaran perekonomian keluarga kula benjing. Nggih, kula so ulang tahun Arta Kencana tahun ngarep tondo Nggih. bektimu ning Arta Kencana aja njaluk bayaran. Mboten langsung kula ken lunasi sakniki. Loh, Dadi sesuk arek mangkat tok ngono lho. Timbang saya tahun muda ya mending ngono. monggo telaske. Syukur bisa nyawang gunung desa Dangduke bareng-bareng kalian Pak Hariwur. Ini ora ilang ini padha ora apa. Salam Bapak Hari Wuryanto. Zaman berjuang Ade jaman berjuang tur kelangan yen tak openi saiki ana hei karen wis mangan dan turutan sing digagas yen nate janji saiki apa lali hei neng gunung pasat dongi sedot jago yen mendung tasilihi kabeh gunung tinggo payung bisa nyawang gunung desa dadi rejo ini ora Sekali lagi tepuk tangan untuk Bapak Hari Wuryanto. mekaten saya matur suwun Sembah nuwun. mugi-mugi kegiatan ulang tahun nika saged ngremenaken masyarakat Kabupaten Madiun. Nyuwun pangestunipun mugi-mugi KBP Arta Kencana tetap sejahtera, sehat, saged ngayomi seluruh masyarakat Kabupaten Madiun. Kepilih ngaten ingkang saged dalem aturaken niki Mas Jo Klitik kalih Mas Jo Klitik kalih Mas Jo Kluthuk tindak Wono Asri nitihipun Pak Jiro. Terus Piantun Wono Asri sedaya milih nomor. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi sembah nuwun Bapak. Nggih. Matur Mbah Nuwun. Mbah Nun, Pak, siap. Anggere piyai budaya ngono kuwi walah temenanan genah. Pun to, Mas. Tentrem ayem, jenjem Nggih. permanem. Nggih. Sing baku awake dhewe niku sebagai umat wajibnya untuk mengangkat tangan
sisanya biar Allah yang turun tangan. Oh gitu. Fafiru ilallah diserahke karo sing gawe urip. Nggih. Nggih. Umi Hafifah. Ayo coba. Ya kene Dik. Ya. Oke. Keke sepot apa, Pak? Supote tukung cara lawas wae. Ayo diaturake. Ayo. Mangga, Cak. Dados. Hei, oh ha. Sekedap niki wonten dawuh saking Bapak Dr. Andes Yuswanto. Nggih, nganati nimbali kula sak kanca. Selamat ulang tahun untuk Arta Kencana, semoga tambah sukses jaya terus. Amin. Minta gending caping gunung lan lali janjine. Sampun. Nggih. Salam kagem Bapak Hari Wuryanto, semoga sukses selalu. Amin. Dan juga Bu Istiah matur nuwun dari Pak Yuswanto Madya FM untuk Pak Dalang Cahyo Kuntadi, semoga tambah laris. Amin. Sembah nuwun katresnanipun, Pak. Nggih. Iki lho sing dikersake sing kedua apa ki mau? Lali janjine. Lali janjine. Nggih, Pak. Oke, coba kaya apa saking Pak Yuswanto ugi kula aturaken dumateng Bapak Harminto ingkang saking Puskut Jawa Timur ingkang lenggah wonten Laladan Darmorejo Mejayan. Ayo, ugi Pak Darno kalian Ibu wingi wis wayangan dhewe saiki kepareng mirsani mrene. Alhamdulillah. Lan boten kesupen tanggal 1 November wonten ing Pabrik Gula Madiun. Nggih, Pegi Rejo Agung. Ngapunten mboten kalih jenengan kok. Dan kula ya kula benjing napa niku mancing. Nggih. Nggih, matur nuwun. Tanggal 1 pun diliki kali Mas Kluthuk. 1 November mangke sowan wonten ing Rejo Agung. Nggih. Pancen kula menika golek prai mancing. Monggo dipun aturaken langsung kemawon. Ya, Mbak Umi Hafifah. Saya dewasa lho sampean. Nggih. Usia saya dewasa, paling tidak ya penampilannya lebih dewasa juga. Nggih. Lah kowe iki nek petuk bocah ngene terus kowe mau ngomong hobi, mancing hobi. Hobi mancing. Hobimu liyane mancing. Aku ki mancing ya olahraga. Dadi Nggih. hobiku ki mancing. Nggih. Olahraga. Olahragane? Hobi. Olahragane apa? Ya kula bal-balan, Mas. Bojomu ya duwe hobi ya? Bojoku ya hobi. Hobi apa olahraga? Hobine bojoku outbound. Outbound ini berarti pemanjat tebing kan lho, Mas. Oh. Yo apik no berarti kuwi kekuatan fisik ya apik. Duduk kuwi. Loh, Lah outbound. outbound ku lak ya sing tukang menek kae. Outbound ki out ki metu, bound ki utang. Dadi bojoku ki hobine ki metu golek utangan. Malah. Bleset neh. Monggo Nduk diaturake lali janjine ya ki Mbak ya. Nggih. Monggo. Dados. Oke.
Monggo Bapak Dr. Andes Yuswanto. Rabi ya? Dereng. Iya. Ngopo? Kenapa? Ngene, aku mek meling ngono. Jadi aku meling iki sebelum apa yang kamu lakukan tuh aku mek iso meling Mas Ayo. Meling pripun? Arep nyandi kok meling. Mboten, apa nanti ya jan niku. Sampeyan ki enggak ini lho. Sampeyan lek sampeyan wis dibojo, lek wis duwe anak, saya doakan sampeyan akan menjadi wanita yang bijak, menjadi wanita yang sportif. Amin. Dan wanita yang konsekuen dengan apa yang kamu katakan. Sik kok iso ngono ki pripun? Ya iki aku ngene iki ngomong ngene iki mergo bojoku, Pak. Bojone jenengan pripun? Lah ngopo? Bojoki ora sportif, bojoki kurang bijak dan bojoki kurang konsekuen apa yang dia katakan. Lho kuwi karek penanamamu ning seorang istri. Masalahnya kuwi. Dek anak kula loro to, Pak. Nggih. Lanang wedok. Betul. Lah sing lanang ki kelas 6, sing wedok kan TK. Nggih. Lah sing lanang ki njaluk sepeda BMX. Terus Tak tukokne BMX. Lah kok royokan kalih anak adike. Kali sing wedok. Kalih sing wedok, oyo-oyoan. Lah bojoku nesu, Pak. Terus Ngene iki salahmu lho ya. Lah nyapa aku ngono. nyeluke piye? Pak. mbok ngoco sithik no nyapot. Pak. Pengomahmu kuwi plesteran lempung lho kok iso dadak iya Nyeluk, Pak. Ngene iki salahmu lho, Pak. Lah nyapa? Terus? Nukok sepeda kok siji, kudune lak ya loro. Ben anak ora royokan. Kudune ngono. Salah aku, Pak. Akhirnya anak kula tak tukokne sepeda cilik tinggo TK. Oh iya. Sesuk neh kula tanggapan nyenengne anak lho, Pak. Sing TK tak tukokne bal plastik. Bal plastik cilik-cilik niku lho. Iya. Sak grobol niku lho. Kok TK. TK. Lah kok masih yo royokan kalau adike niku. Iki balku royokan. Bojoku lho yo nyeneni neh, Pak. Kan yo bingung lho. Ngene iki wis salahmu lho, Pak. Nukokne bal kudune yo loro. Dadi anak ben ora royokan. Sepeda nggih royokan, bal yo royokan. Lah akhirnya kula ndek wingi mulai tanggapan. Anak kula loro-loro iku urung turu, Pak. Lah terus Engkel-engkelan karo mboke. Iki ibuku. Iki ibuku. Aku ya bingung kok, Pak. Iya, Terus sampean piye? Wis ngene, ora sah royokan. Bar iki tak tumbasne ibu sitok neh, ben sampean royokan. Lah kok bojoku nesu? Kan ndak sportif iki. ora sportif ki nek perkara barang no kowe sik apik. Menehi penengah apik. Lah perkara ibu kok terus mbok golekne ibu Mas neh. kan ben ndak royokan ngono lho. Ya aja kok iso. Ya nek perlu tetep diselesaikan dengan baik-baik. Ah. Kok tukok. Contohnya adikmu iki lho tertib kaya ngono ora tau aneh-aneh. Butuh nyambut gawe tok ya. Kowe toh? lempeng lurus. Lurus. Ora tulah-tuleh. Ora panggil bar konangan lurus. Nganti telepon angel ra umum. Lah panjen yo kesel to Mas. Ini Kesel, Mas. HP nek muni terus yo risih yo. Wis ya Mi, paling ku ya Mi ya. Mi, Dalam. paling ku ya Mi. Nggih. Tur neh yo nun sewu, Nduk. Besok nek golek bojo aja kaya mantune iki. Lah tenan mantune. Loh, kowe ngawur ya kowe. Napa? Justru melasa itu menjadi moroto sing apik lho. Apik apa? Kowe karo mantumu ora omong-omongan terus kok. Iki ndudone aku wong SDM tinggi ngawur ya kowe. Lah hubungane? Loh, sampai sekarang tuh saya tidak berbicara dengan mantuku, Pak. Lho. Ya kudune nek komunikasi Nah. sing apik. Nah, aku lek ngantek komunikasi dikira wong goblok lho kula. Lho, lah ngopo? Lah mantuku sopir bis kok. Hubungane? Loh, sampean kelihatan numpak bis berarti. Neng bis kayak mesti ada tulisan toh, dilarang bicara dengan sopir. Ngantek saiki aku ora ngomongan. Wah, lek iki yo salah paham meneh iki. Kebablasan lek kuwi. Maksudnya orang ngono kuwi terus mbok cake bendinane mboten. Maksudnya ki setiap kali awakmu ki nek Alah, rata-rata numpak bis kowe. Ora engko dulu tulisane mek cilik, ora tahu enek tulisan setiap kali kamu itu berbicara ngono. Loh. Tulisane mek dilarang bicara dengan sopir. ya maksudnya mengganggu. Ora enek tulisane mengganggu ngengkel iki. Maksudnya iki dilarang bicara ketika menyopir lek nang Ora omah. enek ketika. Tulisane mek dilarang bicara dengan sopir. Puri aku lek kathek omongan dikira aku wong goblok kok aku. Ku piye to? Iya ning maksudnya Ora enek tulisane maksudnya. anakmu lak sopir. Diomongno ngengkel iki ya. Mantuku, Bos. Loh. Lah iya kowe nek omong-omongan kowe ganggu konsentrasi nih. Diomong tulisane iki lho mek bicara dilarang bicara dengan sopir. Ora enek mengganggu konsentrasi barang lain nek. Kita Lek bojomu utawa mantumu pas ora nyopir ora masalah. ora enek ngomong. tulisane kuwi.
Oh ngene. Kok ngengkel jenengan iku? Berarti enek tulisane Dilarang bicara dengan sopir. Akhirnya Aku wis nganti saiki ra mau omongan. Aku nganti eman dikira wong goblok nah engko. oh Tidak menaati peraturan. lah layak Mas. Piye? Iki mah aku ya susah yo an. Perkarane. Lah aku arep mlebu Taruban ki ning nggone ngarepe pom kae mlebu pasar enek tulisan kok Piye? rawan kecelakaan. Loh, lah iki lak ponak aku ki aku ngono. Goblok kowe ne. Wis sering goblok. Ora enek tulisane sering ngono ora enek. Piye? Kerep. Di situ banyak terjadi kecelakaan. Ora enek tulisane pelang nih mek rawan kecelakaan ngono tok. Ora enek sering terjadi ora enek. Ponakmu jenenge sapa? Irawan. Oh, alah. Kuwi kerep goblok. Tulisan kerep piye? Wong rawan kecelakaan kuwi wis mepet kok mbok tambi Maksudnya kerep ngono kuwi. barang. Neng kono tegese bahaya ngono lho. Ora enek tulisane bahaya. Ngengkel ae. Oh alah, kowe mbales dilarang bicara dengan sopir. Wah iki wong kok leh ngengkel wae. Ayo dibalik Umi iki. istirahat, saiki ganti Virgita. Ayo. Saiki sing Suwen. padake barang itu unggahne kaya Ceret ceret. tak unggahke ngono wae. Bir, kancane Bir. Ayo. Dik. Iki duet iki apik iki. Nggih, Mas. Ayo, nggih. Tak, loro Pak, loro. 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 Loro pas siji. Loro. Loro Mbak Winong dan Mbak Birgita. Oke, dua, ayo. Aduh dek aku sing luput aja pijer pranget uang ayu tadi samrawut neng kali gawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan aduh dek aku sing luput aja pijer pranget uang ayu tadi samrawut yo sosor bebek di sosor meri salahku dewek mohon sorry besok gak lagi klambi ireng disawang neng ati seneng aku nembang kok kowe mikir nang ngene tok. Ayo terus karo kuwi wae. Gentenan lho, Dok. Nah, Nggih, Pak. klambi ireng disawang ning ati seneng. Ngono. Ketemu bocah ayu, jebulane bocahe anteng. Klambi ireng ngisorane warnane putih. Ayo. Iki piye iki? Lah, iki lho, sing diarani ora simbiosis mutualisme iki. Ora kompak ning kono. Bareng tak pandeng bocahe uwes semule. Iki ana sinden jenenge lak sinden Winong. Ya. Nang. Terus piye? Yen tak delok bocahe ayu duwe sifat ya ora sombong. Bocahe mlaku-mlaku disawang kok ayu moblong-moblong. Blong. Blong. Nggih. Aku piye iki? Ayo golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Oh iki. Moblong-moblong. Angel iki. Oh, alah jangkrik. Yen ora tak tunggoni bocah iki dicolong wong. Nggih, Birgita. Sinden sing sijine yen aku kenal jenenge Birgita. Sinden berkata ini memang dambaan saya. Nah, ngono. Kalau kamu melihat di hati rasanya cinta. Cinta. Terus piye? Insya Allah yen tak rapi bisa membahagiakan keluarga. Iya. Iki ana sinden sing enom dhewe jenenge Dek Umi. Umi, senajan isih enom nguri-nguri budaya Jawi. Bocahe ayu tergemati saben dina sregep ngaji. Insya Allah kuwi bakal nyedakke rezeki. Iso ya. Sesuk tak goleke iki sapa iki? Oke. Mbak,
Tuti. Tuti. Iki ana Angel iki, sinden biar. asmane Mbak Sinden Tuti. Lah angel kowe. Sinden Mbak Tuti. Memang beliaunya pancen cantik. Iya benar. Ini memang cantik, nggak mau lirak-lirik. Iya. Kalau saya lihat karakternya memang baik. Bisa bocah iki. Menika sapa Mbak Luwem men. Sundari. Ayo. Ada? El. Niki wonten sinden Mbak Lia rada gedhe lemu. Oh. Mu. Mu. Iya. Mu. Iya. Ono. Senajan lemu piyantune ketok ayu. Mergo ketok ayu karo sapa seneng guyang-guyu. Iya. Seneng guyu, insya Allah panjang umurmu. Iya. Sankas. Ape Iki ana sinden garwane Bapak Dalang. lah. Ayo. Nanti elek kepruk kowe. Ayo, Bapak Dalang. Tahun ngarep takon dagelan liyane kok. Bapak Iki. Dalang lang. Niki wonten sinden garwanipun Bapak Dalang. Ayo. Kene Pak Dalang, Iya. yen tak delok sregep sembahyang. Ya. Aku dik. Piyayine sregep sembayang, salate ra arang-arang. Ya. Aku yen nyeluk saben dina mesti sayang. Bro kowe. Bojone wong arep disayang ora. Sayangnya bukan dalam arti cinta loh. Bojone nesu. Iki dalang cahya. Ayo. Niki dalu, niki wonten dalang Ki Cahya Kuntadi. Sip. Ayo, Duk. Ki dalang jaya aku tadi. Tanggapane teko ngendi-ngendi. Terus. Piyayine gagah pideksa disawang ora kemlinti. Ti. Kemendi. Ti. Mulai nyambut gawe rono rene tetep ngati-ngati. Apa-apa kok iso golekno Mas? Iki mesti iso iki. Iki. Iya, sik. Pak Hariwur. Ayo. Sinten? Pak Hariwur. Ayo. Ingkang lenggahi wonten beliau Bapak Heri Wuryanto. Bapak Heri Wuryanto. Ayo. Beliau Bapak Heri Wuryanto. Ya. Menika. Tembangnya piye? Enggak ya tembang ngono. Balik dik. Dik, balik dik. Dalu niki dirawuhi beliau Bapak Heri Wuryanto. Ayo. Piyantune yen tak delok, piyantune gagah pideksa. Yai. Buis ganti sik. Sik kurang siji lho. Oh, ora apa-apa, Kurang buis. siji. Bu Istia. Kepenaan lek kuwi engko ayo. Ibu Direktur Utama asmanipun Ibu Istiyah. Ayo kowe. Rasah mbok dongakne keluargane pancen sakinah mawaddah warahmah. Iso bocah. Apa iso? Kowe ngomong lu sak pikir langsung gak. Iya. Keluarga sakinah mawaddah warahmah. Insyaallah sansaya berkah. YouTube. Yen wis rezekine berkah, insyaallah bakal bernah. Bernah ya, Pak? Bernah menika rezekine bernah diwene ning nggone. Noto. Berkah kan ya bernah lho, Pak. Oh. Bernah itu berkah ini berkembang. Iya toh, Pak. Berkah itu berkembang, bertambah. Jadi insyaallah bernah, iki insyaallah bernah bakal diwehene sakmu barang. Iki kata-katane pemilihannya kurang tepat. Sembarang kula insyaallah bakal sembarang. Bernah ki nek Bernah kaya kewan nglairke akeh bernah. Ma padake oh Pak. Bernah insyaallah iso dienggo munggah meneh ning gone Mekah. Ngono lho. Ngono lho, patah ya. Rungokno. Iya. Ya. Oh kono ket payus mirengke kok iso. Bil. Tembangipun kanthi duet Oh, nggih, Gus. Salam. Duet nggih. Duet Siap, nggih harus. Ya. Boleh lintang asmara, boleh apa. Oh Iki. iya. Siap. Aku tuh sudah lama gak ketemu kamu. Kok memang karo Birgita ngalih karo Wineng piye karo nutuk? Aku ini sakit hati no Mas. Sakit hati lebih baik sakit hati daripada sakit tipes.
Iya Mas, betul. Betul ya. Tembange tak gaweke sing kepenak kaya jumudule lintang sing nggo wasmara ya Wah, Mas. betul. Nggih, nggih. Coba. Pan ya ngono ya. Rale piye? Kok ya ngono, gak kreatif to nek kata-katanya sing kreatif. Rale ta loro. Ayo, Nong. Rale lanang wedok awakmu. Oh, Ral. Ral, sampean apa aku sing Ral? Enten ono sik. Bareke tak rol. Tawa sik. Oh, Wah, iya. Sini nih. Aku tak jak rol. Rungokno glundung. rungokno suaraku ya, Dik. Iya Mas. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susah jroning batinku Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus rening kalbu. Oh, genti kluthuk Wina. Sora. ora iso sing lanang modele